Mbak Elisa. Selamat malam Sukeng dalu wilu cek dalu mak cange mak limbok. Nggih, iki malah angel iki piye. Wah, kula tasik bengi niki kula niki ning panggung campurne wong Dura niki. Dura Dura. Ngawur rek. Apa duro? Dura ndak tahu Dura. Mohon maaf. Mbak Elisa niki kelahiran mana to, Mbak? Andi ngapunten kula menika emang lahir wonten Cawi neng bapakku seko toli-toli. Oh, toli to. Berarti kelahiranipun saking Pancene toli-toli iki pancen sak jodoh. walah. Kok toli-toli sak jodoh iki maksudnya piye? Sak jodoh wilayah mriku. Sulawesi wi. Sulawesi niku sak jodoh. Cedak nggon banyu. Toli-toli Toli-toli. iku cedak nggon banyu. Berarti ngapunten jenengan lahirnya keng toli-toli. Seko toli-toli mbok seko lambelu. Ben tak omong itu. Ngapa? Arek iki aja gendeng lho. Kok gendeng piye to? Lah aku lho lahir kok mbokku kok iso lahir kok toli-toli lho kok apa lahirku. Aduh, Mbak Elisa, Nggih. ojo sampean meletek teko perapatan. Kok Oh kok meletek ning perapatan. Kok meletek kok perapatan? Lah niki gandul lahir keng mae. Heeh. Nah niki lahir keng toli-toli. Toli. Mas- Oh, sing salah kowe. Kok iso salah piye? Masih mau emakmu ku ya bergabung karo toli-toli. Oh, bajul Iki wis. beda mesti persepsi toli-toline. Toli-toli ning kene apa ayo? Tol iki panjang, ligi Alah goblok. Ketok lecengah. Goblok. Oh, tali-tali apa? Toli bundek anu ligi panjang. Nah. dalan Tegese Jawa. jalan tol kan. Oh, Jalan alah. Jawa. Jalan tol kan mesti terbatas berapa kilo. Ah, bundek toh, Oh, pendek toh. nggih. Tapi kalau jalan bebas itu panjang sampai kemanapun ada. Berarti termasuk Toli-toli. iya ya. Ya wis, anu ya sudah apa-apa ya Mbak Elisa ya. Sabab aku sing Nggih. di ngapura ya ne basa Jawane ngawur rada letetok pletetok. Ngawur. Iya, aku ngertine mung setetek-setetek lah. Setetek sak pentil-pentil. Kan Dudu kuwi. pripun niki Mbok Mas? kei penerangan kok malah digenahke kan lho. Kok ngertine mek kok sak tetek. Karepe iki sethithik. Lah kok ya lah pancen nek sak tetek mbok aku tak melongin. Kowe aja Sedikit. Asmanipun Serek geladi tepung. Asma Lemang. Geladi tepung wano. Glading tepung piye peyek apa piye? Apa itu katanya kalau perkenalan geladi tepung geladi wano? Tepung. Gulang tepung. Tepung. Lah apa sing bener apa? Wong semari-mari tak rabi kan. Ayo. Seta. Sing Oh, arep sing ge ngragati lho apa? Kowe mendina diparani mekar no. Sarep ngrabi anake wong. Mekar sopo ya? Mekar ya bang kene iki lho. Cak gandul niku mbukaan. Kenapa? Niku jane panggung gak perlu di anu. Lho. Ya wong iki apa? Bojo kula niku winginane Mak Cange. Ngrasani kula, Mas. Sampeyan ku ning ndi-ndi ning meneng-meneng turu dhewe. Tenguk-tenguk dhewe. Ah terus ning apa dolan-dolan kok dhewe. Aku kan kula kan pun lenglung waktu. Nggih. Terus Kok untunge aku ndonga ki untunge wis enek perubahan aku. lah perubahan piye Kula dong? pun enten perubahan sakniki pun ngomong ya dhewe, guyu ya dhewe. Ya kowe iki jenenge stres. Kowe kudu dipresake karo aku. Aku lho. Mergo Mbak Elisa kuwi jagone kuwi. Lah lek dipreksane karo kono aku yes. Tapi awak dhewe kudu 4 moto. Kudu 4 moto. 4 moto. Ya, dadine ya mung kowe karo aku tok ra entuk ana liyane. Masuk nduh ngono. Bojomu sing lemu mau piye? Takon balik. Ngono. Gitu. Wong kowe lho gandol bojomu. Uripmu lho gandol. Anu ngapunten Mak Cange. Nggih, Mas Mbak Haji. Elisa, Ya. mumpung ada di Banyuwangi kelahiran Sik. saya, besok pulangnya sama saya aja nanti tak ajak renang di Pelengkung. Di Plengkung. Pelengkung. Ada apa di sana? Di sana itu ada segara yang hebat. Segara. Segara. Segara itu Lautan kok segara. lautan lah. Apa? Jangan tergiur dengan rayuan yang enggak Loh, jelas. ya kowe melok atau lek ranu melok tak Lebih urung baik renang. Kalau sampean ikut kamu aku ikut dapat saya apa? nanti ke Pulau Merah PM. Oh nyapa kowe? Nanti kita renang. Kowe ra iso renang, wong sing iso renang aku.
Ya kuwi aku susahku mekur gak sida renang. Kowe kalah karo Kirik. Napa? Kirik lu pinter renang. Alah kok kowe gak iso renang lho. Lah kowe apa iso renang? Pinter. Berarti kowe iki padha karo Kirek. Ayo bener sih. Ngapunten Mbak Kirik. Kok Mbak Kirik. Aduh, cangkeme guyu. Aduh, cangkeme kena setorok. Lambene dia Lambene kena setorok, Pak. angker guyu kok bablas. Kok setorok sih? Nih penyakit tuh setorok. Setruk. Kamu agak setruk toh. Setruk. Oh, Mbak Elisa, Zek. niki alhamdulillah kita mendapat undangan yang luar biasa dari warga Kutorejo, Kalipahit, Tegal Drimo, Kabupaten Banyuwangi. Nggih matur sembah nuwun warga Kutorejo, Ya. Kalipahit, ingkang sampun nimbali dawuh dumateng kula. Nggih. Namung derek mangayu bagya anggenipun bebasaken Siti Sapa? Siti ngasak kere. Tanah itu Jawa apa? Nah, iya, wong iya. Jawa ora ngerti dosa namane lemah. Lemah Siti. Menika mugi saged migunakaken migunani kaken Bar penendi Dul? Kowe kok emosi kowe arep nendi? Kowe ki arep nang ndi? Kok lunga iki ngapa? Ora genah. Mas Pendul. Ngene lho, rene sik. Gak lambenmu kudune dikai oli ya sawe iki. Dalam pripun? Ini kan kita harus menghargai namanya juga kebinekaan. Mbak Elisa itu asli Sulawesi we arep berusaha basa Jawa. Nek Iya. urung cetha ya digenah kok mati gak ngalih kuwi jenenge Iya. ora penerangan kuwi penggelapan kuwi jenenge. Nah, Kudune dikit-dikit marah. Nah. Dikit-dikit marah gitu mau ngepek aku. Nah, kuwi. Kowe umpama ndek bojo ki tenan apik lho, Dul. Lah api apa? Lah nyapa? Omahku ambruk. Lah sebabe Wincengi anakmu. Lah nggih. Mbak Nggih, Mbak Elisa. Intine mugi saged migunakaken sedaya mawon. Nggih. Ampun dipun alih gunakaken tapi mugi-mugi saged dipun gunakaken kanthi prayogi. Nggih, Misalnya ditanami tandur-tanduran yang Nggih, bagus. leres. Aja didol kaya iki. Mau jare mung arep didol. tak utangane Gandu niku wong jenenge diwehi tanduran apik niku kengken ngrumat niku. Nah, terus Niku kan saniki pun didol. nggih. Lah ndelalah waktu niku kira-kira jarak saulan niku lah wong tuane bapake ninggal mati. Wah, nangis aku Dul, nangis. kowe nangismu mergo golek sertifikat ra petuk to. Oh, kuwi jenenge wah kok ngelokke ngono. Lah kuwi nangis mergo kelangan wong tuwa kok. Lah pripun to wong jenenge bapake pitung dinanan ngundang campur sari. Kuwi jenenge iblis kuwi. Ngluhurne kesenian menawane iso bapak seneng. Sedekah Kok menawa krungu terus tangi neh ngono. Tapi nuwun sewu Pak Cange. Napa? Niki cerita niki jane mboten perlu kula critane tapi karena masa-masa sekarang harus tahu. Nggih. Biyen niki biyen. Biyen, heeh. Nalika kula teng akhirat nggih. Wah. Seta. Dhuwure lho. Kowe apa tau mati piye? Kok iso nalika ning akhirat lho. Ya ora tau mati piye. Piye to ceritane piye? Kula petuk ruwahe bapake gandu e. Oh iya ta? Sik to. Lah kowe apa kenal karo bapakku? Apa bapakmu jeneng bapake niki jenenge Geno. Ora kenal. Bapakku lho jenenge Predi. Zaman biyen kok Predi. Bapak kula ki Mbak Predi. Lesia. Piye? Kula mesal Lesia mangklek. Lesia sapa? Elisia Orcarus Alaso. Nah, coba ki sik. Elisa. Kodok kados wacanaso. Katos. Aku mau nang omahe sing ngapalane lho. Angel. Sapa jenenge? Elisa Orcarus. Muskar Kajian San Salaso. Kok Alasu sih? Alaso. Wis to gak apa-apa asu wong padha karo aku e. Sing penting iso berenang ya. Sing berenang gandu. Piye maneh Piye dolan ketemu akhirat karo kok piye? akhirat? Waktu niku nggih mesane waktu niku kan kula kanteng swarga. Bandamu apa yang swarga lho? Lah bapake ruwahe bapake gandu niku teng neraka. Wih mesane Mak Cange. Mesakne nyapa? Apa celuk-celuk? Piye? Pentul tulung ana aku gak kuat siksane neraka apa gak mesane aku.
Lah terus piye? Bareng terus. Lah sampeyan ning swarga ngerti ngono terus piye ke bareng? tanggapan jenengan piye? Kula ngerti lho, lha iki bapake gandut tak celuk. Piye? Pret, kok pret to, Dul? Mau sapa? Predi. Ngapa kowe nang kono? Heeh. Dul, tulung aku gak kuat siksane neraka, aku daftarno ning swarga jajali. Nggih. Lah terus kowe piye ngono ku, Dul? Lah aku eling-eling wong kancamu. Heeh. Akhire nganu Mbak Lisa. Oh, terus. Lho tak takoni bapakmu. Piye? Isik to Kang Gena. Lah kowe kon daftarne ning swarga iki kira-kira udah vaksin belum? Masa dadi Ning swarga tak aku vaksin. sertifikat vaksin. Mulai kapan ning swarga nek vaksin lho? Oh, maksudnya iki vaksin ning keluarga iki ngibadah, mertobat. Iki lho. Iya dah. Vaksin surga itu adalah iman. Nah, Cangkeme ngomong iman salat ora tau ngomong iman lah. Kowe apa tau salat, Dul? Jarno wis pokoke jarno. Sik ta, kowe apa tau salat kok ngomong iman? Kowe kok njajaki wong Lho lho. nek njajaki wong lek modelmu lho. Apa Ya. tau salat kowe? Tau ta salat kowe? Tahu. Ning ndi? Indomaret. Lah. Ngono iki, ra edan ta ning jajal. Salat kok ning Indomaret. Salat ki yo ning tempat ibadah, goblok. Lah kok ning Indomaret, salatmu salat sing piye? Nah, ketok lek goblok iki. Heeh. Lek ketok wong nun sewu Mbak Elisa. Piye salat? Wong niku kadang iso ngomong ning mboten saged nglakoni. Lah terus. Kecuali tak takoni. Ah. Wong salat iki tujuane apa? Golek pangapura njaluk berkah Gusti Allah, ben dikeki sugih, ben dikeki tentrem. Besok lek mati Munggah swarga. tak takon. Takono. Mlebu swarga iki lawange diselerekne, didorong apa diumbulne? Bingung kowe sik am. Iya sah. Diselerek. Slerek iki suwak. Diselerekne, sliding. nah ciledeng Ah. didorong Didorong. apa dirolling? Lip. Mbah piye dasar ora usah. Diselerek ketoke. Ketoke. Tau rono ye. Yo bedek. kowe Sik to, lelek kowe roh piye? Kowe ketok wong Islam tapi goblok kowe ngentek ra tau manut guru. Lelek kowe piye lek kowe? Rukun Islam enek pira? 5. Iki kula jajal bene anu. Ngawur celuk aku lho ning omah dus. Wedhus apa? Mbak. Rukun Islam enek pira? 5. Apa ae? 1 syahadat, 2 salat, 3 zakat, poso, haji lamun puasa. Artine rukun Islam? Rukun Islam ki ya. Ben dino nek yasinan kur diwane wis go pecel ae ngono kuwi. Lah sing dipikir omongane tok. Lah lek kowe apa rukun Islam? Goblok. Ah. Dawuhe para simbah mbiyen. Ah. Rukun Islam, rukun wis ngandhake. Ah. Islam itu isi ning alam, kon rukun karo isi ning alam. Yo lah kok iso kaya ngono kowe to? Weh, dian kok yo. Tuh, niki nun sewu. Bak yo meletik mripate. Anu pikirane kok mripate. Apripatku meletek dudul pitik. Terus piye? Niki kejadian mbiyen nggih. Heeh. Jaranan kula nate main teng mriki. Heeh. Iya. Gara-gara barang sitok niki. Apa ta? itu? Niki lho, Sajen. Sajeng. tenan. Jaranan wayahe jejer tarupi cagake nyelot munggah. Oh, sak sulapan jenengan sulapan wis. Sulapan piye teraku teng beliau kok. Oh alah. Takron sulapan kaya limbat kae, tarupe munggah. Lah sinden karo panjak domeran lan mlayu. Heeh. Aku ning kadoan nyawang mikir. Piye? Wah, jamput jelas rekapan iki kok. Akhire. Terus Mantun ngoten gara-gara barang siji niki. nggih. Sajen. Wong Jawa gak ninggalne niki lho Mbak Elisa. Nggih. Ayo wong Jawa niki Kudu-kudu sajen. sajen ki apa? Sajen iku Sajen, sastra jendra. Kitab urip kowe kok iso ae to, Dul. sing penting dadi dhuwit goblok. Ngono ki rasa digenake. Iya bener. Ngono ki rasa digenake, sing penting cair ya. Jan asu aku. Yo aja nesu. Kula emosi lho, Mas. Orang yang anu apa sing maido balaslah dengan lemah lembut. Ah wis malah picet sprene. Terus piye iki mau perkara taruh munggahmu? Dalam Lah jaranane iki mau bubar no. munggah mak kerepik ngoten. Nggih, heeh. Jadi puting beliung itu loh. Heeh. Sifatnya ternyata lebih mulia daripada manusia. Lah kok iso Buktine apa? ngono? Menungso ini nabraki wong ora peduli sing penting enek duwite ditabrak. Lah terus. Puting beliung ki marek nerak tarupku diglemahne ngono. Heeh. Deg-deg ngarep enek bakul cilok ya di sisi. Jadi bakul cilok niku malah ora kena. Aman. Lah trek kono bolone puting beliung apa kula celok kok.
Aman jajeli. Oh iya. Berarti kowe ya wong manembah tenan yo, Dul. Oh lah. Kowe lek nek masjid kene iki ya salat to, Dul, nek masjid kene iki. Kowe nek masjid iki salat to. Salat. Waduh, ya salat dhewe ngono ya. Salate dawuhe kiai kene salate sing apik apa jamaah. Jamaah sing piye? Lah ketok lek ra tau Jumatan. Lah sik ta. Lah jamaah sing piye? Jumatan jamaah iki sing bareng kalo. Terus Bareng-bareng. sing bareng sing Bareng niku. Tengerane piye? Engko lek komendane ngarep kae wis ngopo. Komandan. Ngono kok jare Sing nang ngarep. Sik kae sing mimpin goblok. Kae jenenge Sing nang ngarep Mbak. imam. kok iso komandan wae tentara apa piye? Sing nang ngarep Imam. apa sing nang ngarep nggonku ki Mbah Nandir. Iya tapi kuwi jenenge imam. Imam ki ning Bali rung balik. Anyes. Sing nang ngarep kuwi jenenge imam. Gen kula niku imam niku anake Mbah Nandir. Mbah Nandir duwe anak nomor mbarepe jenenge Den. Nggih. Den ki wis mati. Lah terus anake sing nomor loro jenenge Imam karo Nur. Lah Nur ni gaene Sing sensus nur iki sapa aku iki? Genane perkara imam iki mah lho. Sik to, Dul, Siapa malah judek aku. siapapun dia, pokok mimpin salat kuwi jenenge imam. Ngono. tapi nggen kula kok Mbah Nandir. Mbah, niki lho pedok. Lah lek mburine imam Mbah Nandir. Mbah Nandir, ya kerja Ya, bener. ya, Ben. Ben. Mburine Mbah Nandir, kuwi kuwi jenenge makmum. Nah, ketok le wong goblok to. Lah nyapa? Nggonku ki mburine Mbah Nandir ki Ngatijan, Kuseno, Mbah Bengadi, Pak Warmin, Mbah Ngatiran. Lah iya kuwi makmum. Makmum ki gak enek sing enek iki Ngatijan, goblok. Jarno Mbak Lis, Jarno wis arek wis gak cetok wis. Lah lek garis kae jenenge sop. Weruh, sop garis kel, garis lurus. Gua sampai kutah kan duduhe malah. Duduhe apa? Sop. Sop apa to, Dul? Sop Sop apa to? kutah. Kok iso tekan ku aku sak iki garis gosol. Ayo, gas wae. Ayo. Gandu ki sing ero ora tau gelem ayo kowe iki. Ayo. Tenan kok gawe budret. Yo. Sop. Ayo. Lah lho, ora, sop ora. Roh ora. Aku gak wani nyedek. Sebabe. Aku lek sampe nyedek rono pipokku dijaluk. Kowe apan petuk dulur ngrangkok. Mbak Elisa. Mbak Elisa. Iki kan nyapa penake bocah iki. Wonten pamundutan Nggih, iki Mbak wau Elisa. sampun saking panitia nyuwun podang kuning. Nggih, Lajeng mbok nggih, menawi nggih. saged mbok menawi Pak Handoko tasih lenggah ajeng nyawiji saged nyekar bebareng. Oh, ngoten. Nggih. Oke, menika Mas. Pak Handoko menika staf ahli kepresidenan. Masyarakat mriki sakit wingi sing diarep-arep Mbak Elisa. lho. Leres. Mila Elisa. mila kanthi sanget nyuwun anu menapa panjenenganipun Bapak Handoko mbok menawi karenani penggalih saged pinarak wonten pepanggilan nggih Pak Elisa ya. Nggih. Kita berikan kesempatan untuk beliau. Umpami mboten munggah cukup nyawer mawon. Alah. Kowe iki Ini satu kehormatan loh. Beliau tuh staf kepresidenan loh. Anu kersa tidak mriki. kersa. Monggo, Tepuk monggo, tangan, Bapak. Bapak Ibu tepuk tangan. Monggo katuran minggah. Sampun dipun aturi minggah. Monggo. Larak disampirke. Ono Monggo. Kok lari ki piye? Kok malah mlayu? Ada Isin nang gantenge padha karo aku. Mbok iki wong iki kok seneng iki lho. Jaji. Nggih wilujeng dalu Bapak Handoko. Nggih, wilujeng dalu, Mas. Nggih, wirceng dalu. Wilujeng dalu Bapak Handoko. Ngomongmu kaya ngono Elisa. Iki ngapunten nggih niki Nggih. sabiso-biso. Matur Iki nuwun, kamu Elisa. mbakein enggak? Mas apa mau pentul? Nggih. Nggih, sugeng dalu Mas pentul. Nggih, nek gedhi pentul. Nek cilik. Wis ora sate kok cilik. Ya, Wah sing cilik wis kancane kok ya. Nggih Bapak Handoko meniki wau kula dipun bisiki kalih panitia. Pak Handoko mengke mbok saged nembang nyekar sekedi ngaten. Apa? Alia. Apa toh? Tolong Nyapa to, Dol, kok seneni? translate, di translate.
Piye? Piye. Maksudnya niki aku kok gak genah to ya. Maksudnya Orang genah omon pakai Indonesia nggak apa-apa ya. Enggak pakai. Enggak. Tadi dapat bisikan dari Bisikan, panitia iya. bahwa kalau bisa Pak Handoko nanti kerso naik, nanti bisa nyekar atau nyanyi Atau nembang nembang. sedikit. Nekar kan yang kuburan ya. Lah iki wis. Nyekar di kuburan. Iya. Lagu itu Nekar kan yang kuburan. maksudnya menyanyi itu apa bahasa Jawanya? Nah, niku jenenge dosa nomor mantan ku sing jeneng nyekar niku karepe nembang itu Oh, berarti nembang. Nggih. Tas ngerti kula Pak Dalang. Anu nggih benjang nanggap kersane luwih. Nggih besi nyekar pentul. Nggih. Apik piye aku rong duwe SIM. Nganggo SIM. Mati ndak nggo SIM. Nggih, Pak Handoko, monggo badhe ngersakaken menapa tembangipun menapa mongso borong nderek. Maksudnya kula kan nyanyi niki. Nggih, ngaten. Waduh. Ya katanya Pak Handoko bisa nyanyi gitu tadi kok. Waduh. Nggih raketang mboten raketang sak tembang mengke sambung sinambung sing penting maringi pahargyan to Pak Handoko. Elisa njaluk lagu apa wis? Yang paling angel lah sing kula mboten saged kados Prau Layar. Ngaten niku kula sing Paling angel Layar. Ora iso aku. Tapi Pak Handoko iki jan awet enom. Lah kowe apa tau pedhok to, Dol? Jan jenengan niku awet enom. Wis tau ora to, Dol? Terus napa niku padha-padha kulit disawang niku kula niku mpun mengkerut jenengan lho tasih utuh. Kowe apa wis tau ora? Mboten duwe Ora dhek. tau wis tau tepung, poro. Mboten duwe dhek raketang 100. Ngalah. Oh, Ngelem kok ya sida. remis ya kamu. Kowe Nggih. Pak Handoko monggo. Ayo Mbak Elisa. Sing gampang mawon. Menapa? Pakai Nggih. Dedi kempet Oh, ya pamer bojo cucing. napa saged ngangge gamelan Anu wonten Mak Jange pakai? niki karepe atau lagu ngasto gadane Mas Dedi Kempot judulnya Salat Badar. Monggo. Pamer bojo. Lek mboten napa saged Pak Dalang musik. Sik, kanca-kanca iso ra ketok. Napa Banyuwangen saged. Banyuwangen, Napa Madiun Ngawi? Ya Madiun Ngawi. Bisane mung nyawang. Aduh, mboten Sik, niku ora nggo musik soalé. Nggih. Anu. Ngidam Sari. Apa ya? Ngidam Sari. Aja dibanding-bandingke. Ojo dibanding-banding. Nggih. Kemawon. Aja dibanding-banding. Aja dibanding-bandingke. Ah, niku sambung. Nggih, monggo. Ya cak diaturke sik mergo kula iki ora tau nggo musik Mas Gandu. Nah, nggih. Saestu, ya ta. Sip. Kapan-kapan gawa keyboard kali gitar. Oke, siap. Pun mengke timbali Pak Handoko kalau gawake musik wis kok. Siap. Nggih. Waduh kok nyanyi bareng piye iki. Makanya diaturke aja dibanding-bandingke. Mangga. Ya cak. Pejan. Kaget aku. Kuwi ngopo? Musiknya lo belum bunyi. Joget, Mbak. Lah ya rong muni kok wis sandang joget. Sayang sih. Beh, kowe tarik tak keweprok pendul ngono. Mangga ya cak diaturke sik. Ayo dindingane pira. Kok ngene kok dibanding-bandingke. Saing-saingke ya mesti kalah. Tepuk tangan dong. Aku ya ora mampu mung sakuatku mencintai. Ku berharap engkau mengerti di hati ini hanya ada kamu. Yo. Bupati Nuwun Sewu. Yo.
mencintaimu. Ku berharap engkau mengerti, di hati ini hanya ada kamu. Joget Pak Handoko. Lali. Yo. Sapa wengi sing ra lara ati, wis kancane tekan semene, nanging kabeh ora ana artine, ra ana jine. Wong kok ngene kok dibanding-bandingke, saing-saingke ya mesti kalah. Tak oleh aku ya ora mampu, mongsaku aku mencintaimu. Ku berharap engkau mengerti, di hati ini hanya ada kamu. Terima kasih. Ku berharap engkau mengerti, di hati ini hanya ada kamu. Luar biasa. Terima kasih, Pak Terima Handoko, Bapak, kasih Ibu. Pak apresiasinya sudah bergabung. Nggih, matur sembah nuwun. Awit napa kesagan beliau untuk ikut meramaikan suasana nggih Mas Gandu, Mas. Aduh, lah iki lho bapak niku udah nyanyi. Melu Mas. ngregengke kuwi lho nggih no Pak. Mbok omongnya ditekke sik ya. Kula ngeten iki nganu lho macange. Apa? Kula mangkane nek petuk Pak Handoko teng dalan undang nyisih kula. Sebabe, Sebabe? nyapa kok isin? Anggur petuk mending wae dhuwit jenenge. Gel aku. Oh isin to? Matur suwun Isin, nggih. Ya, lek ra isin ya Bapak. Nek isin kok dibalekke. Ah, aja ta. Nggih, nggih. Matur nuwun Pak Handoko, matur nuwun. Terus petarung yuk. Ayo. Ayo. Kula sing malah kula gumune nek Mbak Elisa niki. Gumune Iya. piye? Ing atase niki kan senes keturunan King Jawa nggih. Nggih. Kok sangat kental dan niat untuk nguri-nguri budaya Jawa nih. Kula sing marai kula kadang salut mbrebes mili niku. Kok Ya, ngono enggak kental nggonku. Hah? Cuwer kok. Apa? Enggak kental tapi cuwer. Wah, iki sesalah tampa neh iki. Kok sing cuwer ya? Mau cuwer tak delok ora kental. Piye, piye? Sumpah suwi-suwi kental. Apa ta, Dul? Ya omong Maksudnya apa? gimana? Sangat seni doyo. Itu enggak Iya, gitu Pak. apa? Oh, sebab apa kok Mbak Elisa menapa mendalami kesenian Jawa sing man senengi nggo napa ngono to? Oh Alasannya gitu. apa? Oh iya, soalnya ini wayang ini Iya. punya ngemu teges ingkang kata. Bagus banget wayang ini, dalam maknanya. Nggak cuman boneka, tapi ya iso mengajarkan banyak hal tentang kehidupan. Nah, terus aku belajar wayang dadi dalang. Oh, Ngono. Mbak Elisa kuwi iso ndalang ngono lho Mas Pendul. Alah, niki Ya gen odo-odo ya ora ketang mung sak cengkringan. Odo-odo. Ya, odo-odo. iya. odo-odo. Iya, odo-odo. Aku ngomong odo-odo. Ondo itu adalah tangga. Berarti ya budak kok, Dul. Odang-odang. Iki malah bener ya ogo-ogo. Iya. Nggih odo-odo. Oke, ya. Nah, coba. Coba. Anu ning gagerak Ayujan ora masalah. Once. Ayo coba, coba Mbak Elisa coba. Nggih, coba. saya pirayot dinten. Serumah wahyot sang ya sentra kararepa mangesas kati angin bangsa
Sambal kaprapal selo-selo kaplesat satu lumayu mangungsi kagiat koto kang jaga-jaga bumi. Hebat ta. Dan bener Dul, gak rugi aku lek nguruki awakmu kaya ngono kae. Kok gak rugi to. Angel lho dadi dalang wedoki. Angel pancen. Sing kene iki swara sampean iki jenenge pokoke nek masalah swara utawa cakepan iku enek sing ngimbangi ngriki. Sapa? Wagini. Oh, agini. Wis apa neh? Wah gini, Wis apa neh? wah gini anak ndruwo kuwi. Cah pinter. Kowe kenal kabeh to Dul wong Wis ngene. gathekan ngono. Heeh, nggih. Mbak Alisa iki gathekan mulai toko odo-odo, sindenan. Nggih. Terus apa tintingane gamelan. Ya, tapi sing angel siji. Apa, Mbak? Nek sabetan itu angel. Soalnya Mbak, sabetan. ya sabetan. Mbok yo Maini jangan. wayang Kok sik itu lho. sebabnya apa kok sabetan angel? Soalnya ada sing mengganjal. Dadi ora iso los. Gak iso loh. Ini Mbak, mangkane iki perlu direnovasi. Apane direnovasi? Timbang rene keganjel, Oh ya, nggih. Oke, Mbak Elisa, ayo niki monggo. Kalau ora panjenengan anu sampun tetembangan to kalian Pak Handoko. Sakmenika wonten sing ngersake Sri Huning. Anjir. Terus wonten malih Pangkur Semarangan. Oke. Monggo Mbak Elisa ayo pilih yang mana dulu. Pokoknya Mbak Alisa bengi iki jujur lah. Pangkur Semarangan nggih. Oke, siap. Oke, ayo. Tapi ngarep-ngarep tenan iki. Ya, coba dimirengke. Anu niki Mbak Elisa lho, Piyai Sulawesi arep nyoba Pangkur Semarangan, Mas. Betul. Oke. Maka Mas Bentul, namanya Bentul. Gusti Pangeran. PENTUL ulul diwaca pentul. Bentul. nah, Bentul. Duduk pentul. Apa? Pentul. Ya Bentul, Eh, bilang Bentul. Tanya yang mentul apanya? Oh, Bentulnya di apanya? Nek sampean pengen genah. Ya. Nek gandu liwat bengi-bengi ngono kita umpama sing liwat gandu paling cawe itu nek gandu ya kur kaya ngono kae. Lah mana paling Tapi lek sing liwat pentul, tol. Arek perawan-perawan mesti pengen bukti sing mentul barangnya kaya apa to? Oh, digoleki gitu. Medun diluk. Arep apa gayane. Yo, Mbak Elisa, monggo ayo. rungokno Dul. Mingkar mingkurengu kara akarana karenan marti Piye Dul? Kaya bojoku to. Bojoku mbiyen iki golongane tanda kondang, artis kondang munggah panggung iki sendaket enggak merespon. Elisa munggah wong gak biasa. Gak ada orang merespon paling sendaket diam. Lah terus? Nek bojoku munggah, Heeh. saene mesti sorak karo keplok. Saking apike. Kejungkel ning sor genjot. Wong ora awas kok dadi artis. Iki cengkok gawat. Ayo coba ora sadengah Piyai iso nek iki. Yo. Ayo. Sidik neh. Sedikit lagi. Alhamdulillah, tepuk tangan Mbak Elisa. Wes lahir ceprot. Wes lahir kuning ya. Kok kuning? Lahir kuning iki ngendhok. Iya.
bojoku tau ngelik ngono ki bare sumba-umbah. Lah nyapa? Sembuh. Sinupa Kemijilen kayaknya. Sinukarta mreh Gretarta Nano pekartine ngelmu luhung kang tumrap ning tanah Jawa agama agemeng aji dibablaske lagon memanik dilanggamke rumiyin ya dening Mbak Elisa. Monggo. Ya, Mbak. Mondapeng tresno Bablas saranan ya. Nggih. Sinang seno wong anggare mandong ati tanggung yen tanggung anglayo Yo, Mbak Elisa. Yo. mung sliramu kang dadi mani ing kalbu aku kang nandang pronto nilarono jagat mring sliramu tansah rinding ayo min kunong Alhamdulillah, terima kasih wis Luar diaturke. biasa. Mbak Elisa. Nggih. Ini saya juga mengaturkan terima kasih kepada kadang kula sepuh Raka Mas Prasetyo menika Oh, juga inggih. dalan saking Banyuwangi. Oh inggih. Nggih. Lajeng kula matur nuwun kalian kadang kula Mas Edi Siswanto. Oh, gamelanipun. Nggih, saking Pak Sanggar Edi, nggih. Sasana Budaya. Nggih. Dados niki gamelan wayang agemane Mas Edi. Nggih, mau kepanggih juga di bawah. Oh nggih ta, nggih. Nggih. Alhamdulillah. Anu napa nggih kebanggaan tersendiri kula diampili gamelan wayang pusaka. Nggih. Ah, Terus nggih. Mbak Nuwun. Nggih, niki enten awal Mbak Elisa. Napa Ah, niku? Nyuwun gubuk asmara podang kuning kali selindang biru. Wih, siap. Katur Ibu Bupati dan rencang-rencang SKPD mugi-mugi tansah pinaringan sihat. Saking panjenenganipun Bapak Nur Hadi. Waduh, wonten wajibipun Rp500.000. Atur Mbak Nuwun. Nggih. Mas Gandu, Nggih. kagem panjenengan wis ngancani aku, Nggih. niki wonten jatah 100.000 kagem panjenengan. Beh, Pancen Mangga. tidak ternyana-nyana. nyapa to, Dul?
Piye ta nek ngopo ya? Yes. Lah mboten usah. Nggih, juga ini Mbak Lisa mendapat ini Ya tali ampun, AC. matur sembah nuwun Pak Bayu. Rezeki, Mbak. Rezeki. Alhamdulillah. Matur sembah nuwun. Nggih, matur nuwun. Laris manis biles-biles. Amin. Amin, amin. Yo, saiki lagune sik diaturke. Kowe nyapa to dol nyedak-nyedek nyapa? Nyapa? Masa aku gak? Lah rezeki dhewe-dhewe. Pegawean iso padha, rezeki iso beda ya kene iki lho. Ning ya masa ndu mentolo karo aku wis nyelot tuwek lho ndu. Lah kowe wis ngetuwek melok ae. Kok iso tuwek-tuwek kowe. Kowe tra wis tuwa. Ya tuwek ora dipangan codot. Ya sesuk dipangan codot. Yes. Matur suwun nggih Pak Bayu Nggih. peparingipun. Niki kula nyuwun tulung Mbak Supami atin sik mau kene jumeneng ngancani Mbak Elisa. Aku Ya Mbak Fahmi. Aku gak matur nuwun aku. Kowe nyapa to, Dol? Gak matur nuwun. Lah ning apa to kono suke ning apa? Wah, masa harus kono 100 masa aku pipa mau kerja aji 100. Nya 100. Ora geger ae. Wah, iki sepancen penting kok. Ya. Menika 100.000 kagem ingkang nembang podang kuning. Nggih. Sing nembang mau sapa to? Fahmi to? Nggih. Nggih, iki mau jatahe sing nembang bakale. Nggih. Nggih matur nuwun, Bang. Nggih, heeh. Alhamdulillah. Gandeng duite sing nampa Mas Pentul ya sing nembang gen kono. Udar we. Nyoh, ayo. Lah iso ora usah mboten usah tambani bersane. Wis. Amit, Mbak, gak entuk barokah ya luweh. Kowe kok Ampun nesu to. Ora nesu piye kancane entuk berkah. Innallaha ma'asobirin. Wong sabar dilus-ilus kancane ae kok. Ya aja nesu kok ya. Nesu piye wong. Ya nek anu diparingi Mbak diparingi anu. Monggo lho. Monggo Mas Pentul. Nah, gitu. Langsung ala cilu. Wah. Malu-malu. Heeh, nggih, monggo Mbak Elisa, Mbak Fahmi anu ke belakang. Oh, nggih. Nggih, Mas Gandu ke belakang. Nggih. Mas Pentul, ayo podang kuning. Astagfirullahaladzim. Lah ngapa to? Wes gak sidon neh. Lah ngapa? Delok diwehne anggit kula liya tibake bangga kok nyarutang. Lah aku penyune ngono kok ya. Ah penyuwun. Panjenengan ki apal apa ora? Wah, Apal apa ora? aku apale apal, Mbak. Terus? Lah terus. Cuma gak iso. Wis padha wae. Nggih dibawani Mbak Elisa. Mangga podang kuning. Kok iki dadi ning kene ayo. Iya, wis. Nah, iki dekku teko dhewe kapok. Wah, niki siap. Yo liwat neh yo. Cuman berat dari Mbak Elisa. Saya dari Jember ini. Oh nggih, lagi Dari Jember. Polres Saking Jember. Jember. Nggih. Nggih. Matur nuwun. Matur nuwun, Nggih. Oh, Niku nggih. anu boten Matur boten nuwun. boten tidak mau, dia tidak mau. Niki mboten seneng duit. Biyen yo nalika aku ning akhirat. Alah, bah ning akhirat bah ora. Mosok ning akhirat nek sing nyawer. Tenono wis sumben ra tak bukakne lawang. Iki dadi apa? Ya Pak Elisa. Matur nuwun, nggih. Nadyan wujud. Oh, nggih, gerajakan nggih. Anu. Temong paksi. Iki putuku nglirik paling kok diwene aku. Anu. Anu apa? Melas Pak, kasihan aku Pak. Hah? Melas banget ini Aku pentul. Aku nyawang awakku dhewe melas delon to anggotane Mas Bayu lemu-lemu aku lho garing. Ya engko entupno tawon to. Tumne tawon tonton. Wis itu anu dikatul. Ah ben rada lemu. Ah, campur ampas kuwi lho. Lemu. Rumasamu babi. Ya sok. Goleki si podang jana Jalukane pamerne. Wonten awala nyuwun Sri Huning. Waduh,
wonten saweranipun 100.000 rupiah. Mas Gandu wis, Nggih. Mbak Fahmi wis, Sampun. Mbak Elisa wis, Sampun. 100.000 berarti iki sapa? Iya ta? Pak Ali sing itu. Sing dereng Sing durung bagian. itu. Dereng. Menika 100.000. Kagem Mbak Eka uget-uget to. Nggih. Tak Eka. Kuturane ana wagine. Kowe panggah ngono ae nyapa to dulu gitu. Sabar. Kodho ra wedi karo aku. Lek ngono kuwi kasihlah senyuman. Kasihlah senyuman piye golekne awu. Lemah lembut. Lah piye to? Kue arep dikasih tuh sama yang ngenong tuh. Tukang kenonge lho, tukang kenonge lho. Gati karo kowe kei lho. Paring barokah ya. Lah, Sampeyan iki bakale penghuni surga. alah amin. Tukang kenonge lho gati perhatian karo kowe. Piro Pak? Piro Pak? 200. Amin surga tertutup untuk engkau. Lah nyapa to, Dul? Ora sida. 2000. Sing jenenge swarga iku tidak nilai nyawang, nek keiklasane. Lah iki sing jaga aku kok. Oh ya wis. Ya wis. Dek swarga cap apa? Lanjut. Monggo. Bunga hengatiku Nano. nyandeng bisa dadi Maka ya diaturke podang kuning kendangane Gonggomino ala tulung agungan sing jogeti Mas Pentul. Jogeti apik 200.000. Nah, ya ta. Gak wis nemen-nemen kok 2 juta karo gadekne beda. Barokah ya rene dhuwit 200 ya to, Mbak. Kok sing to piye to? Piye iki lho jatah. Lho, 200.000. Iki. Tawaran kanggo wong joget serahne aku. Lho, sing joget jenengan. Kok nek jogetane apa? Alah. Alah. Tol. Wis kebak lho wis sondul. Kowe iki lek nesu elek. Kowe iki lek nesu elek lho. Ora nesu ya manggah elek. Ya ganti jogeti Mas Pentul. Enggak Mas Gandu. Kok nek dadi kira ora percaya ni sing 200 Oh bagus. nggih, pun ngergane ngriku. Kowe kasire lho ya. Iya. Waduh. Lian apa piye? Ya Mbak Fahmi. Esuk awan neng omah wis ora krasan. Kaluyuran anggoleki sing tak sayang. Moga-moga miterangku goleki ora krasa esuk awan nganti bengi. Iman yen ngambil yo sing nyayang. Kleyang-kleyang tak sama meja ing ngepan. Kejatan tak ini sapa. Sambung Mbak Elisa. Sarami ngoceh dheweke ngale bencokan. Kita suwon bajang icin Udang kuning gawe pikirku komeng Hati rendah sama Gantos Mas Gandu. Ibu bunga yang artinya dari selera Orang bangkalati lagi malia Si kodang andut berhati keberangan Orang mandang diusan sayang dan terang Ombak. Untuk aku lupakan Sambung irama seger. Maka. Yo. Yo. Mas Pentul. Yo. Awan neng omah wis ora krasa.
sayang aku Mas Gadu. Loh, delok lho. ora krasa iso awak nganti Ya, Mas betul. Mbak Elisa. yen nganti liya sing nyayang akleyang-leyang tak sawang iso ing ngepan ati kacapan tak indi sapa kajeman saruna dheweke ngalih bencokan Terima kasih matur nuwun Mbak Fami karo Mbak Elisa. Matur nuwun. Dunia apa kowe sih? Kentung, As wis Marodono. aja melok, Tung. Sik to, sing ora leh melok sapa? Kentung wi. Lah kuwi anggotane kok. Ya ben tak pecat e. Lho, Wis entuk kok nesu pergane apa to? Aku kadung oleh obat tak gietne ora enek apa-apa. ya kowe wong kendang penake kaya ngono. Iya. Penake kaya ngono lah. Ayo ta. Iya. Nyarus dhewe ta. Terus dhewe ta kaya ngono ki. Ngono ki apa ya diwehi warisan. Kosek to. Ayo Mbak Elisa. Neno coba. Yo kang nyawa aku yang kleyang tak sawang meja ing ngepang kekancangan ngarine saka katuan sarwi ngoceh dheweke malih bencokan Oh, ya. Ya, gitu Pak. Mas Gandu lulus 100.000. Ayo ini. ngayo ngene iki lho apik jos coba Lulus nang lenggo baruane ya. Ayo. Coba. Ayo coba. kae tak suwon bangsa ngicing padang kuning gawe pikirku komen Lah, Ora disiki. Ora pas. Ngomong iso. Ngomong pas. ngono ra iso sih Ora pas lu disiki lu. Ini putuku ndelok nek sesuk Mas Gandu antemen sampai mati. Putune kok kejemen. Putune kok kejemen iki lho. Wah, putu kula niku ngalang-alangi algojo. Oh, sing nembang wis ape ngono kok jogete ora pas. Nek perkara jogetan ngono Mas Pentul mbok menawa ora pas anu ya Mbak Elisa lumrah. Nggih. Ning nek Gerajakan Banyuwangi, lah kuwi jane. wah kudune iki Nggih, wau sing ngersake Gerajakan Banyuwangi. wonten nggih Nggih, Nanten. Aku tak nyuwun tulung karo Mbak Dita Itawati. wah Nah, iki ya sing- asli Sing made in saka Anyuwangi. Anyuwangi. Ah, ya kene. Teruk. Mas Gandu. Dalem. Monggo Mak Purba wi. Mbak Dita. Sehat nggih Mbak nggih? Alhamdulillah Kok sehat Pak. malih ayu suwiran 6 sari bareng teko-teko kok malih jan luar Pripun? biasa. Sehat, cantik, suweneng. Jenengan pripun kabare? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah. Benjing pinarak ngen kula. Insyaallah matur nembah nuwun nggih. Mbak Elisa besok mampir. Debbie mboten sih dari sini Mbak 1 jam, Mbak. oh 1 jam Nggih. oh nggih Mbak Dita matu udah minta mampir tapi saya lewat utara jadi Oh nggak nggih. lewat. Sesuk Mbak Elisa karo Mas Gandu mampir rono. Oh, nggih. Kok disuguhi darat sing Alah enak. percaya lek niki cahe panjen sumeh gebrapan lek nek dayoh niku Nggih, ngestokne Nggih. niki. Yo, saiki diaturke sik Gerajakan Banyuwangi. Aku sesuk tak mampir nih wagini. Nyapa to dol iki nyapa to? Ya mampira to mampira.
Biar tak sir. Kowe kemis lu mampir ngene Dita, arek wis budal neh ning Solo. Arek wis budal mampir kemis. Kowe ben dadar wirangku piye? Lah nyapa? Aku kok mampir nih Dita padha arep mbeleh dadaku piye? Lah nyapa? Aku isin duwe ane Dita ra tau tak balesi ndu. Lah sebabe Wah, anu to seneng karo jenengan. cinta kowe ngono. Cinta. Mboten. Lah apa? Nagih utange mbiyen. Kok gak Wong kere pamer. Ya Mas Gandu, iki Monggo. digarap anu penjelan ngasta anu to, pengendang to. Oh, nggih. Ya kudu ngono. Sing gawe ngono lho. Sing dadi napa niku seniman iki total kaya Mas Gandu lho. Nggih. Budal ngasta pengendang, Ngasta pengendang. ngasta pembiola. Pembiola. Mangkat kok dhewe nunut alah. Kuwi le modele pentol kuwi, ra gablek apa-apa. Melarat terus melok ae. Melarat-melarat arep ngene elek-elek ole, Nyapa? lingo. Nyapa? Arep kok kaya ngene iki tau gendakane makmu. Nggih. Ngapunten, bucange ngapunten saestu. Nggih. Sepurane to, aku lek duwe bapak kaya kowe alung tak pateni to. Iki jenenge ya ngeplekke ora krasa. Makmu ki marai elek iki aku wis moh dulu-dulu tukokne rokok. Gayane kaya bagus-bagus. Anu Mas tukang son Mas, mboten enten setrum nganggur Mas. Ki apa? Nyetrum cangkemmu lho. Aja dong. Ya diaturke ya Gerajakan Banyuwangi. Mangga. Mangga ya, ayo. Gerajakan Banyuwangi
Kuwi kok terjeblak iki apa? Batu nentek. Heh? Batu nentek wayahe ngeces. Wah, alah kok ya le. Ya alhamdulillah. 100.000. Wah, gandeng jogetane apik. 100.000. Alah, kayak 100 kalau. Nggih, mangga. Jang bayi, solek tuwek yang ngene iki tenan. Gimana Mbak Elisa? Bagus tak penjenengan tahu jogetnya Mas Pendul luar biasa. Iya, nggih? luar biasa. Nggih. Iya, apik banget. Apik lho dol tenan. Apik banget. Kowe Sayang sih. alah. Bare kok sembarang apa sayang. Ya. Nggih, 100.000 kagem Mas Pendul karena jogetnya luar biasa. Monggo amit tak aturke niki monggo nggih. Titip kanggo sing ngendang Mas. Iku. Mergo ini salah satu penghargaan untuk yang ngendang. Sing ngendang ya penak. Nggih, sing ngendang ya penak. Mergo iso joget penak mergo enek sing ngendang. Nah, piye? Amit Jondu. Heeh. Matane wong saiki kumen perang tahun. Loh, gitu kok ane mobil. Oh, tukane mobil. Heeh. Lah piye ta ning apa? Lah wong atase tiketnya sing Jalur biasa. Waduh, hebat. Gol nyak. Lah kok iso golek iki Gunawan lho. Piye Bu ning apa? Konsepku ki lho piye? Piye ta? Lah iki udu. Alhamdulillah. Matur nuwun nggih. Surga tak buka. Kok Gayane swarga dibukai dadi apa ya. Terima kasih Mbak Dita. Ya. nggih. Niki panjaloke enteng. Apa? Apa nggih? Jam sari. Oh nggih, beres. Oke. Sehat terus. Nggih matur nuwun. Sari. Nggih. Sik sadurunge iki ana sing ngersake Sri Huning. Monggo. Mbak Eka uget-uget. Ayo monggo mriki yo Mataram yo. Yo. Ae aoe aoe Barteng di. Julukan Eka uget-uget. Sik. Hadirin, yuk kita tampilkan Eka uget-uget. kok sik ta? Sapa sing mlakune ngono kuwi sok? Piye ta? Piye ta? Ngapa? Apa enek sing salah? Kayak ono mik lho kayak Iki lho, iki lho. Iki lho. Iki lho. Iki lho. Kok iso digoleki iki lho. Coba kau uget-uget nama aku memang benar. Coba saiki. Mbak Ini Elisa. kita saksikan Mbak Elisa Orkarus Alasul. Oh penak to. Nggih. Yo, Malah, ayo Mas. Kena tur gotrong kita saksikan Eka uget-uget. Ayo. Kowe Eka uget-uget. Coba contohnya Wong iki basa anu. Kowe kok ya tok leh. Kabeh iki enek kurange nek keluyane. Wong cantike kaya ngene bentuke kaya benik tek lho. Kurang piye? benek itu Mbak Elisa. Iki umpama digoreng ya kur sak lawuan. Rumangsamu jamur oke. Tapi sik ta. Iki kok kanibal kok piye kok. Lah ngopo ta? Ngopo? Kok digoreng iki lho. maksudnya iki beda karo bojoku. Bojomu nyapa? Bojoku iki digorengi masih sampai sesuk panggah kena blendrang. Lah lek iki Aku Iki ya kur sak lawuan ora perlu dicuil. lah dipakne. Cukup ditutul-tutul. Nyek padake. padane. Mas Pendul, wong ki aja sok ngino. Arepa ikan iki kaya tugelan debok. Ning suarane hebat. Sampeyan niku lho nemen no Mas. Lah apa ta? Boyo sak rarane orang tanggung boyo cugelan debok. Lah apa? Bih kaya ngene iki piye jenenge? Lah nyapa to nyapa. Wedhus kerdil ngono lho. Makasih ya sapi PPO. Tapi PPA piye? Sik to. Kowe kuwi lho. Lah ngene Mbak sampe omong ngono. Ndu. Ambek lak mong ngono. Saya lambek nek karo jogo. Karo wedok iki jogo nek kemeng ya. Tak upas. Gila tangane kena upas. Yo, saiki dibawani sik Sri Huning. Yo, Mbak Eka tak dueti karo Mbak Elisa. Cah bentuke Mbak pengen ngambu ya? Gah. cah Ya, bocah seneng bentuke kaya kemplenge adah setrum. Nyek ya gitu lah nek setrume apa ora. Apa akine cukup cilik? Yo, dibawani sik. Yo, Kak. Baik, Kak. Rungokno. Mas Pendul, rungokno suarane. Ah, Aja nyepeleki. wajibamu lho iki. Ngono. Ayo, arepa kaya maesan ning suarane luar biasa.
rungono Pak Bayu juga nek juragan kijing lho. Ya Kak, ya Kak. Cara ngene aku wong bentuke ngene iki jan kaya mbodho sadem. Sandemi sapa? Tanggane niku. Nano. Jeng bayi. Kowe kok sia-sia ta lho. Wawur. Rogo kan malah meletos. Aja. Iki ya bahaya iki. Oh, kowe kurang ajar kok. Ora mbok srogo Ora mending. malah gembol tomat ngono lho. Apa iku? Ya Kak. Ya. Sriuning kupinge iki lho. Iki ya lecek iki ya. Lecek apa ya budek kuwi. Ya Kak, ya Kak. Tegese sumpek. Ngawur. Bapak iki polisi lho. Ora wedi. Lah nyapa? Aku komandrane kok. Kowe ngawur bapak iki lho juru kunci. Oh. Ora wedi lho, ora wedi. Gak wedi. Sebabe Aku bendosane ya. Mayite kowe ta? Malah balik. Lah arek ketok lek goblok bendine jareke pengen munggah swarga kon buka dhisik ya ora gelem kok. Monggo Mbak Mayit. Kok Mbak Makasih lo terblok. Woi lho. Ya Kak, ya Kak. Sebentuke piye? Nano. Putri Kang Sulis ya, kan suwene lho ya. Lali ya. Cah bentuke iso kaya tabuh demung. Bawa podo-podo. Rambutmu brokoli. Arek bentuke iso kaya kenong babok. Iya aku situ bawa apa ora? Ya sido to. Mek gelem ning lapangan buri ngono lho. Putri Kangsu Listieng Warni. Apik. Wonten wajibipun 100 kanggo Mbak Eka saking Pak Pono ya Kak. Kurang piye? Swara ngono tok lho wis 100 roh kowe. Kowe lho suaranmu roh kowe. Nganti elek ya ran duwike. Oh sak rupane. Oh, lek tak cium kapok kok. Nano. Lambun ayang. Lambemu. Wis sak kelinganmu wae sapa wis ngono wae. Arep bocah ping gunung wis karepmu wis. Wong gendeng iki bawa sembarang kenek kesan. Ayo, Sriuning. Ayo kuwi. Sriuning mustika tuban. Putra Kanjeng Sira lawe. Hop, Mbak Elisa. Iya. Lah iki aku gelem ngatik. Alah. Lah bedane apa lho? Dane apa? Apa lek mau wis ora ngatik blas. Lah kok iso ngadeg trae? Lah nek ngatik cuma tak simpen kok. Ki apa ngadeg isi? Wis wong senaro. Masa tukaran. Wis tukaran. Bareng tak lebone sing isor nyapor rene. Arek edan. Kaya ngono kok ya awet penurip ya kaya. Ditandai mix ing kuwi aja dienggo. Wis kena upas kok lho. Ya. Kok iki masih kena upas iki mengandung egenol iki. Apa genol iki? Kenal li apa to, Dul? Mik niku lampun anu apa dimasukkan niku mengandung metil salisilat. Wah, Bahasane bahasane kok Pakpung. metil salisilat. kaya obat watuk wae. Metil. Metil salisil. Ya. Bela wirat maya. Anu Kan wurung Sri Huning gugur dadi mustikan Lalat iki nular. Harus sesere kau isro. Ah, ya Mbak Elisa buka celuk. Nenane. Sri Huning mesti ketuban lakon tresno lan sapanya bati marang Raden Wiratmaya. Iya iya. Yo Kak.
Walang keke, walang kelihatu. Sihuning putraning api wangsa pati nalikane nguni kabebaing matyaka dobrang tanding lawan minajengko. Yo. Lanjut. Irama seger ya, Cak? Maka. Yo. Hey. Mbak Elisa, Mas Gandu, Mas Bendul, Mbak Eka. Kok ketemu ning Patet Songo nggih? Nggih, nggih. Kawula sing durung diaturke tak aturke Patet Songo sing ngomber jakate. Udah dadi dukane Sinun Prabu Boko. Ayo tak jeri. Lang-langing driya mangu-mangu mangun kong kanduhan rimang. Lelena tanpa kaning.
Moro